Sugeng enjang para ati yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan ati yuswa ing dinten Senin Wage 29 September 2025. Sumangga dinten punika kita nampi jejer sinyal kiat. Para ati yuswa, ing wekdal sakmangke HP kabetahan ingkang utami minangka piranto sing gesang. HP ngginakaken sinyal utawi jaringan gelombang elektronik. Lantaran sinyal punika kita saged wicanten utawi ngintun pesen saking jarak ingkang tebih. Arus komunikasi ingkang berbasis jaringan sinyal gelombang radio punika estu gumantung saking sinyalipun. Menawi sinyalipun kiat, tamtu komunikasi badhe lancar kosok wangsulipun. Menawi sinyalipun lemah, tamtu ewet dipun damel komunikasi. Setunggal Korintus kalih ayat 11, nanging manungsa kedagingan ora nampani apa kang asali saka Roh Gusti Allah. Awit bab iku tumraping wong mau sakwijining kebodohan. Wong iku ora bisa mangerti, awit bab mau mung bisa kawawas cara kasukman. Saking waosan punika, kita mirsa bilih Roh ingkang sampun kaparingaken ndadosaken kita mangertos punapa kersanipun Gusti. Nanging kita ingkang sampun nampi Roh saking Allah ugi sami kadunungan penggalihipun Gusti Yesus Kristus. Roh ingkang sampun dumunung ing kita punika kados dene sinyal ingkang nyagetaken kita mangun komunikasi dhateng Gusti lan sederek nunggil kapitadosan. Menawi Roh sampun boten dumunung ing gesang kita, nuli kita tebih saking Gusti, tebih saking pasamuan lan pangibadah. Kados dene sinyal ingkang boten kiat dadosaken kita ewet berkomunikasi. Mekaten ugi menawi kita boten purun nambeni pakaranipun Roh, dadosaken kita ewet mangertosi kersanipun Gusti, lajeng milaur saking pangabekti ndedonga lan maos kitab suci. Para ati yuswa, prabila sumangga kita sami njagi Roh suci ingkang wonten ing gesang kita punika. Matemah Roh menika tansah ngrembaka lan nguwaosi gesang kita kanthi ngrembakaaken nguri-nguri kegiatan kasukman kita. Inggih menika Roh suci ingkang sampun kaparingaken dhateng kita. Monggo kula lan panjenengan tansah tinarbuka kalian Roh suci ingkang makarya ing gesang kita. Kadi perkawis ingkang mekaten sinyal kita kalian Gusti sangsaya ngrembaka. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepembut bilih kawula sampun kadunungan Roh paduka. Matemah lumantar perkawis ingkang mekaten sesabetan kawula kalian paduka ngrembaka kados dene sinyal ingkang kiat. Mekaten ugi kawula sesambetan kalian paduka tansah kiat. Kawula pasrahaken kawulanipun para ati yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah mitulungi. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Priyatmadi, warga GKJ Pamong Utama Kalinegoro ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah makarya. Matemah Bapak Priyatmadi menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih ingkang wedal sakmangke ugi nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka tansah makarya. Matemah serek kawula menika ugi enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Lare Julio, putranipun Ibu Ratih,
ingkang ugi badhe nampi operasi ing Jogja, kawula pitados menawi paduka ugi badhe makarya matema operasinipun menika kasil lan sedherek Julio ingkang nampi wetahing kesarasan. Sedherek kawula ing GKJ Sedayu, Bapak Wijongko, Ibu Eni Ruspra Mujiati, Ibu Katarina Indah, kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Magelang, Bapak Hadi Mulyono, Ibu Tanjung, Bapak Wilin Jumairi, kawula pasrahaken Bapak Mangku, kawula pasrahaken Mbak Cili, lan kawula ugi masrahaken Bapak Budi Wikanto, kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing GKJ Wedi, kawulipun sedherek kawula ing GKJ Antp, Andum Tresno Agape Solo 3, kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem, sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Krapyak, sedherek Setianti. Ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Micen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing GKJ Bugeran. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Mekaten ugi ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Helmi Saputro, Ibu Tugiani Sunarto, Ibu Tati. Ing GKJ Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing GKJ Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing GKJ Tropodo Sidoarjo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing GKJ Semarang Barat, Ibu Linis Topo. Ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Ing GKJ Trangkil, Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Apri ing GKJ Canden, Ibu Warsi ing Kemencing, wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing GKJ Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasabat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.